Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, hai anak-anak sensolih lan solihah. Piye kabare dina iki? Alhamdulillah sehat kabeh to? Subhanallah, alhamdulillah. Ing wayah ngene iki jaga kesehatan nggih. Nggih. Sadurunge awake dhewe miwiti pelajaran luwih apik, ayo maca bismillah dhisik nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Sadurunge ustazah arep kenalan dhisik. Mesti ana sing durung kenal? Wonten, ana. Ning ana sing wis kenal? Mesti. Kenalke nggih, tepangke ustazah bisa ditimbali, bisa dipanggil Ustazah April. Ustazah mulai kelas 2 ini akan insya Allah mengampu pelajaran bahasa Jawa. Sampun kenalane nggih? Oke, ing dina iki awakmu kabeh karo ustazah arep sinau pelajaran bab wayang. Sopo sing taun nonton wayang? Oh, nggih, bener. Biasane wayang kuwi ditanggap nalika pas ana wong mantu. Nah, awake dhewe iki arep sinau mengenal tokoh Pandhawa dan Punakawan. Tujuan pembelajaran, peserta didik dapat membedakan gambar Pandhawa dan Punakawan. Ini ada tokoh ya di dalam pewayangan, ada namanya Pandhawa dan Punakawan. Pandhawa dulu ya. Pandhawa cacahe ana 5, yaiku Puntadewa, Werkudara, Arjuna, Nakula lan Sadewa. Sing Nakula lan Sadewa kuwi kembar. Coba digatekke, iki gambare. Pandhawa nomor 1 jenenge Puntadewa. Puntadewa kuwi kaya ngene iki gelungane. Rapet. Kaya gelungan ibu-ibu bener ya. Puntadewa. Pandhawa nomor 2 jenenge Werkudara. Werkudara iki irunge kaya ngene iki, gedhi. Awake iki gedhe dhuwur. Irunge kaya ngene iki irunge. Dieling-eling nggih. Nomor 3 Arjuna. Arjuna kuwi gambare kaya ngene iki, irunge bangir. Gelungane mlungker. Padha karo Werkudara. Sateruse Pandhawa nomor 4 lan 5 kembar. Jenenge Nakula lan Sadewa. Gambare ya kembar. Padha. Coba iki. Iki mau sapa? Puntadewa. Gelungane kaya ngene iki, Werkudara. Ditenani irung Arjuna. Irunge kaya ngene iki bangir. Nakula lan Sadewa. Nah, tangane ana ing ngarep duwe gelang iki. Ditenane iki nggih. Banjur sateruse Punakawan. Punakawan kuwi cacahe ana 4, jumlahnya ada 4. Semar, Gareng, Petruk lan Bagong. Punakawan nomor 1 jenenge Semar. Semar kuwi bapake Punakawan. Dadi Gareng, Petruk lan Bagong kuwi ngundang Semar, memanggil Semar adalah bapak. Semar ki ngene iki wetenge gedhe. Pasuryane wajahnya kuwi wis tuwa. Amarga bapak-bapak ya. Iki wajahe. Nomor 2 Punakawan nomor 2 Gareng. Gareng kuwi irunge kaya ngene iki. Duwe kucir ning dhuwur.
rada gede kucire. Nomor 3 Petruk. Petruk ku yo duwe kucir, ning kucire cilik. Irunge dawa. Nomor 4 Bagong. Lah iki koyok meh padha koyok Semar. Neng sirahe iki, tititane sirahe iki, bathuke iki nonong. Wetenge ya rada gede. Nah, luwih gede saka Semar, lebih besar dari Semar ki Bagong. Alhamdulillah, matur nuwun. Kuwi mau gambar-gambar wayang Pandhawa lan Punakawan. Mengko dipelajari meneh nggih, dibuka-buka meneh. Saiki yen sampun nonton video saka Ustazah, ayo coba digarap soal kang ana link sing sampun Ustazah share wonten ana ing WA group nggih. Cukup semene wae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.